Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak Ibu jamaah pengaosan Masjid Al-Amin ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saha hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala pilih wonten injing punika kita taksih pinaringan rahmat saha hidayahipun Allah sehingga kita saged ngrawuhi pengaosan wonten masjid ingkang kita tresnani menika. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang bermanfaat, ingkang dados bekalan sangu kita mangke menawi dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah ingkang dipunrahmati Allah, kita lajengaken pengaosan kajian tafsir Al-Quran. Kita berusaha memahami artosipun utawi kandunganipun Al-Quran, napa ta maknanipun surat-surat pendek ingkang sampun kita hafal, ingkang sering kita waos nalikanipun salat. Nah, kita berusaha memahami napa isinipun Al-Qur'an. Alhamdulillah, wingi terakhir sampun kita bahas surat Al-Fil ingkang jelasaken apa? Jelasaken pasukan bergajah ingkang dipun pimpin Abraha badhe menghancurkan Ka'bah. Ananging Allah Subhanahu wa taala menika maha kuasa sehingga melindungi Ka'bah dari pasukan bergajah. Gajahipun boten purun menghancurkan Ka'bah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menika mengutus burung napa Bu? Burung ababil, burung ingkang kathah jumlahipun ingkang berbondong-bondong kathah sanget lan melempari batu dari api, batu dari tanah yang terbakar sehingga menyebabkan mereka seolah-olah seperti daun yang dimakan ulat. Nedahaken pilih Allah Subhanahu wa taala niku maha kuasa anggenipun maringi perlindungan lan keselamatan. Sematan ugi tiyang ingkang nggadhahi keinginan harapan supados selamat saking letusan gunung Semeru. Niki ingkang beritanipun kan Semeru nggih jebluk ning mboten meletus kados dene Krakatau nggih. Erupsi. Ning niku nggih mengeluarkan lahar. Lahar niku kan geni ingkang panas sanget nggih. Lahar
ingkang menika lahar dingin menika saged napa? Saged memutuskan jembatan. Jembatan Geladak Perak niku ambrol. Niku saking napa? Saking banjiripun banjir lahar dingin. Nah, Bapak Ibu yang dihormati Allah, gunung menika makhlukipun Allah. Ingkang saged meletus wayah-wayah. Niku menawi gunung meletus niku napa? Dadosaken kerusakan yang luar biasa. Riyen kemawan tahun 1883 Gunung Krakatau jeblok. Online dereng Bu kita sami. Dereng nggih 1889. Dereng lahir nggih. Niku masyaallah gunung saged meletus. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang dihormati Allah. Alhamdulillah kita bersyukur sangat taksih dipun paringi perlindungan keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengaken pembahasan tafsiripun ingkang kita bahas ing kesempatan punika kita lajengaken tafsir surat Al-Humazah. Sampun hafal dereng Bu? Sampun nggih? Nggih menawi sampun hafal sumangga kita waos sesarengan sakderengipun kita bahas isinipun. Nggih, kados biasanipun kita waos rumiyin nggih mugi-mugi menika dadosaken kita pikantuk pahala ingkang kathah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Alladzi jama'a malan wa 'addadah. Yahsabu anna malahu akhladah. Kalla la yunbadanna fil hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Narullahil muqadah. Allati tattali'u 'alal af'idah. Innaha 'alaihim mu'sadah. Fi 'amadim mumaddadah. Nggih. Terus sangat alhamdulillah
Allahumma arhamna bil Quran. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wailul likulli humazatil lumazah. Kecelakaanlah bagi setiap pengumpat lagi pencela. Alladzi jama'a malan wa 'addadah, yang mengumpulkan harta dan hanya menghitung-hitungnya. Yahsabu anna malahu akhladah, dia mengira bahwa hartanya itu dapat mengekalkannya. Kalla la yumbadanna fil hutamah, sekali-kali tidak. Sesungguhnya dia akan benar-benar dilemparkan ke dalam neraka hutamah. Wa ma adraka mal hutamah, dan tahukah kamu apa itu neraka hutamah? Narullahil muqadah, neraka hutamah adalah api yang disediakan oleh Allah. Allati tattali'u 'alal afidah, yaitu api yang bisa membakar sampai ke hati. Innaha 'alaihim muqsadah, sesungguhnya api itu ditutup rapat-rapat atas mereka. Fi amadim mumaddadah, sedang mereka itu diikat pada tiang-tiang yang panjang. Al-Quran surat Al-Humazah ayat 1 ngantos ayat 9. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kita bahas kandungan isi ayat per ayat. Napa ta maksudipun, napa maknanipun, sehingga saged kita pahami dan saged kita amalaken. Allah berfirman, wailul likulli humazatil lumazah, wailun. Para ulama ahli tafsir jelaskan pilih makna wailun. Menurut Ibnu Abbas adalah syiddatul adab, kecelakaan, kebinasaan, azab yang sangat pedih, siksa yang sangat pedih. Kangge sinten? Likulli humazatil lumazah, untuk setiap pengumpat dan pencela. Nanti kita bahas apa yang dimaksud pengumpat dan pencela. Humazatil lumazah. Para ulama ahli tafsir ugi menjelaskan Bapak Ibu, wailun maknanya adalah wadin fi jahannam. Wailun adalah suatu lembah yang ada di neraka jahanam. Sehingga intinipun wailun niku kehancuran, kecelakaan, kebinasaan, azab yang pedih kangge sinten? Kangge humazatil lumazah. Sinten Bapak Ibu humazatil lumazah menika? Para ulama menjelaskan makna humazatil lumazah menika orang yang suka mencela orang lain, yang suka menjelek-jelekkan orang lain, ingkang remen menghina orang lain. Termasuk ngendikanipun para ulama inggih menika
tiyang ingkang biasanipun remen napa menjelek-jelekkan di belakang. Maksudipun apa Pak Bu? Menjelek-jelekkan orang lain di belakang berarti napa niki? Leres ngrasani. Nek ngelek-ngelek ning mburi nggih niku namanipun apa? Ngrasani. Nek menawi ngelek-ngelek ten ngajeng teng namanipun apa nggih? Menghina ngelek-ngelek secara terang-terangan. Intinipun apa Bapak Ibu? Humazatul lumazah intinipun mencela manusia. Bisa mengejek dengan mata, mengejek dengan lisan, menghina dengan perkataan. Sehingga intinipun para ulama ahli tafsir jelasaken humazah artinya adalah orang yang menjelek-jelekkan dengan perbuatan. Sedangkan lumazah orang yang menjelek-jelekkan dengan perkataan. Sehingga Bapak Ibu celaka humazatil lumazah niku nedahaken ancaman yang keras. Allah mengancam dengan keras bagi orang yang suka mencela, suka menjelek-jelekkan orang lain. Sehingga Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, nggih, tiyang Islam niku bersaudara, kedah napa berkasih sayang, ampun saling ngelek-ngelek, ampun saling menghina. Amargi kita sami sedanten menika merasa nggih nggadahi kekurangan. Nggih. Menawi sedherekipun enten kekurangan nggih ampun dielek-elek ning napa? Dipun nasihati kanthi cara ingkang sae, lemah lembut. Nggih. Mboten kok dielek-elek teng mburi. Nggih, menghibahi ngrasani. Napa melih wani napa ngerek-ngerek tengajeng nggih di hadapan orang tersebut. Wah niku ndadekke napa? Ndadekke padu nggih Bu nggih. Saling ngelek-ngelek. Sehingga Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, orang Islam itu jangan sibuk melihat kekurangan saudaranya, tapi sibuklah melihat kekurangannya diri sendiri. Karena kita sendiri merasa banyak kekurangan, kok sudah istilahnya pun sibuk memikirkan kekurangan orang lain. Pepatah menjelaskan, gajah di depan mata tidak nampak, tapi semut di seberang lautan apa Bu? Nampak jelas. Maksudipun apa? Iki gajah tengajengan iki mboten ketinggal. Ning semut sing ngalit nggih teng seberang segara lautan mriku ketinggal. Maksudnya adalah aib yang besar yang ada pada dirinya itu enggak merasa kalau dirinya itu punya apa? Kekurangan yang banyak. Sedangkan kekurangan sangat sedikit pada saudaranya itu kelihatan jelas. Sehingga kedah napa? Kedah introspeksi diri, menyadari kekurangan, ampun menyibukkan kekurangan sederekipun. Sehingga Bapak Ibu niki nedahaken bahayanipun menjelek-jelekkan, bahayanipun ngrasani, bahayanipun lisan. Lisan niku nggih ngendikanipun pepatah pilih lisan niku langkung landhep tinimbang apa Bu? Pisau. Lisan lebih tajam daripada pisau. Karena lisan niku saking tajemipun apa? Saking tajemipun saged melukai hati. Saking tajemipun nggih melukai hati.
Lah nek menawi sederek kita nggih hatinipun pun terluka nggih lara atiku nggih. Karena perkataan si A si B lara atiku niku napa marinipun suwe dangu. Terus mboten Bu? Terus kemutan terus mboten? Terus kemutan pernah nggih si A si B pernah nglorokke atiku nggih selepon pangandikanipun nyelekit. Napa Bu? Nyelekit nggih. Sehingga napa tiyang Islam menika kedah ngatos-ngatos anggenipun ngendika. Hati-hati sebelum bicara. Tiyang Islam menika saderengipun ngendika niku mikiraken rumiyin. Iki nek aku ngendika makaten iki kira-kira ngelek apa? Sederekku kira-kira napa? Tersinggung napa mboten? Nggih, melukai hati napa mboten? Sehingga napa mikiraken niki dampakipun nek ngendika ngeten tersinggung napa mboten? Istilahipun napa? Nglarani ati napa mboten? Niku kedah napa? Kedah dipun pikiraken rumiyin. Sehingga Kanjeng Nabi ngendika man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, maka berkatalah baik, kalau enggak bisa lebih baik diam. Semanten ugi kalau dalam keadaan marah lebih baik diam. Amargi napa Bu? Biasane pun tiang nalikane pun nembe marah, emosi niku pangandikan mboten terkontrol saestu. Bahkan enten tiang sepah menika ingkang ndongake elek kalih sinten? Ndongake elek kangge putranipun amargi nembe keadaan marah sehingga lisanipun boten terkontrol. Enten tiang sepah ingkang napa nembe dalam keadaan emosi marah lajeng ndongaaken elek dumateng putranipun didongake cilaka. Nggih. Mosok ndongake putranipun cilaka, memang senajan nganyelke nggih putranipun nganyelke nggih ampun didongake cilaka. Akhiripun naudzubillah kecelakaan beneran Bu. Nabrak jembatan langsung meninggal di tempat. Akhiripun apa bar nika nangis, nyesel mboten? Nyesel. Amargi doanipun ibu menika nggih, terutama ibu niku langsung terangkat teng langit. Langsung dipun kabulaken dening Gusti Allah. Nggih. Sehingga nek menawi istilahipun nembe marah, ampun ndongake elek dumateng lare nggih, dumateng putra ning didongake apik. Bapak Ibu mungkin pernah mirengaken kisahipun Syekh Sudes. Syekh Sudes niku sinten? Imam Masjidil Haram. Imam teng Mekah mriku. Teng Ka'bah Masjidil Haram. Riyen nalikanipun alit, nggih, nalikanipun alit tesih alit niku napa? Enten tamu kathah ning Syekh Sudes kecil menika napa? Malah menaburi pasir lemah teng napa Bu makanan-makanan. Padahal tamune kathah beto napa? Beto wedi nggih akhiripun wedinipun dipun taruh teng makanan-makanan menika. Kita dados tiyang sepah kekalih murih mboten Bu? Nggih. Yen sewu napa marah mboten? Marah nggih tamune nembe kathah niki malah napa? Pak lemah. Panganan nggih daharan kathah paringi lemah ngoten. Ning masyaallah ibuipun Syekh Sudes mboten napa mboten ndongake elek. Akhiripun napa? Mendoakan pergi sana. Tak doakan kamu jadi imam Masjidil Haram. Wah, malah ndongake apik nggih. Akhiripun dados imam Masjidil Haram saestu. Masyaallah. Ibuipun marah ning ndongake napa? Ndongake apik. Dados menawi istilahipun bapak ibu nembe marah ya ampun marah dasar anak nakal. Ampun ngoten. Mungkin nakal malah nakal beneran nih istilahipun ngoten. Ing napa? Dasar anak soleh ngoten nggih.
Jangan mungkin ndablek nakal lah, ampun ngaten, mungkin malah ndablek saestu nakal saestu nggih. Nah niki. Sehingga napa penting sangat menika njagi lisan. Niku berat Bu, nembe marah terus ndongake apik anak niku berat nggih. Kedah napa? Kedah latihan. Saestu mboten. Sehingga kedah latihan. Selan adabipun nalikanipun nembe marah niku lebih baik diam. Amargi menawi narah niku ngendika mboten terkontrol. Terkadang kita lupa dengan siapa kita bicara. Akhiripun napa ingkang dados unek-unek niku medal sedanten. Sehingga Bapak Ibu kathah tiyang ingkang menyesal amargi pangandikan ingkang boten terkontrol, boten dipun pikiraken rumiyin. Mugi-mugi Allah membimbing kita sami nggih sehingga kita saged nggih mengontrol pangandikan kita sami sehingga boten menyesal. Amargi Kanjeng Nabi menika pernah jelasaken wonten salah setunggalipun hadis wonten tiyang ingkang tersungkur jatuh masuk neraka. Dados enten tiyang ingkang mlebet neraka sejauh timur dan barat, jatuh ke neraka. Hanya karena apa? Illa hasaidu alsinatihim. Karena hasil ucapannya ada seseorang yang masuk neraka sejauh timur dan barat. Lajeng ayat nomor kali alladzi jama'a malan wa addadah. Celaka para pengumpat dan pencela. Siapa yang mengumpulkan harta dan menghitung-hitungnya? Para ulama menjelaskan maksudipun hanya mengumpulkan harta saja, menghitung-hitung terus, begitu tamak dengan harta, dihitung-hitung terus, boten purun sedekah, boten purun zakat, boten purun infak. Sehingga saking ayat menika jelasaken pilih tiang menika terkadang mencela, menghina saudaranya karena merasa punya harta banyak. Sehingga napa berbuat semena-mena dumateng sederekipun. Para ulama ahli tauhid ugi jelasaken Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, sejatosipun mengumpulkan harta niku mboten tercela. Nyambut damel ngumpulaken harta niku mboten tercela. Ingkang tercela, ingkang mboten sae menika napa? Mengumpulkan harta ning kesupen ibadah, mboten salat, sibuk nyambut damel, kesupen kalian Gusti Allah, janjane waktune ibadah kok mboten ibadah, waktune salat mboten salat, ning sibuk mencari harta terus. Lupa kewajiban agama. Itu yang akan celaka. Amargi kita nggih menyadari tabiatipun manusia menika nggih cinta harta niku wajar. Ning mboten king terlalu cinta sangat sehingga menghalalkan segala cara. Terkadang Bapak Ibu enten tiyang ingkang terlalu semangat nyambut damel sehingga kesupen kewajiban ibadah. Enten sederek-sederek niku nyambut gawinipun janipun sregep. Nggih, sregep, tekun, rajin, semangat nyambut damel. Bahkan enten ingkang nyambut damel niku ora ngerti wayah. Akhiripun apa Bu? Ora ngerti wayah, nglembur terus, ora pernah salat. Akhiripun apa? Amargi ngoyo lek nyambut damel, lek istilahipun pados arta, pados rezeki ngoyo, akhiripun apa? Akhiripun dadosaken kiyambakipun sakit. Nek sakit pripun? Telas arta kathah.
Terkadang kita nggih mikiraken nggih banyak orang yang mengorbankan kesehatannya demi harta. Terus mboten Bu? Mengorbankan kesehatan demi napa? Harta. Mungkin nek pun angsal harta, akhiripun napa? Hartanipun telas nggih berobat. Nah niku pripun nggih? Dados ngorbanaken kesehatan, mboten memperhatosaken kesehatan nggih demi harta. Tapi nanti kalau sudah dapat harta, napa? Akhiripun nggih telas nggih berobat. Ini ku contonipun kathah nggih. Nyambut damel mboten memperhatosaken kondisi fisikipun nggih, akhiripun jatuh sakit nggih telasipun kathah. Sehingga sing penting napa nyambut damel iki semangat ning ampun ngantos istilahipun berlebih-lebihan, ngoyo ora ngerti wayah istilahipun ngaten nggih. Amargi napa Bapak Ibu senajan tiyang niku ngoyo ning nek jatahe rezekinipun pun dipun tentukaken Allah nggih mboten bertambah. Niku nggih, senajan ngoyo ning kados ngapa nggih? Ning nek jatahe rezekinipun sementen niku mboten jadi ngoyonipun tiyang niku ora mboten dadosaken tambahipun rezeki. Ingkang terpenting napa? Semangat anggenipun nyambut damel. Bapak Ibu yang dihormati Allah, ayat ketiga. Yahsabu annama lahu akhladah. Kenapa banyak yang semangat mencari harta tapi lupa ibadah? Karena sebabnya dia mengira hartanya bisa membuatnya kekal. Mengira bahwasanya harta bisa mengekalkannya. Padahal harta benda niku boten dipun beto menawi kita dipun timbali dening Allah. Tidak dibawa kecuali napa? Kecuali kain kafan. Kecuali napa? Kain kafan. Setelahipun ngoten nggih. Benten nek menawi agama sanesipun boten ngetos nggih nek menawi nalikanipun sedot napa dinggo nyali-ali napa gelang napa kalung kan enten nggih Bu nggih. Akhiripun napa akhiripun nggih kuburanipun didudah maling. Nalikanipun sedot paringi gelang kathah, kalung kathah nggih, cincin nggih. Akhiripun napa? Akhiripun terkadang menika mengundang maling perampok, akhiripun kuburanipun didudah kangge napa merampas niku wau perhiasan. Eman-eman nggih. Mosok emas namung dipendhem ngoten nggih. Mungkin niku ngiranipun emas niku dibeto teng akhirat, mboten nggih. Bahkan enten keyakinan nek ngirimaken napa ngirimaken duit napa istilahipun nggih, bakaran duit niku engko enten akhirat duwite napa sampai ke orang yang meninggal tersebut. Nah, ini kan keyakinan ingkang boten leres. Sehingga Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, banyak orang yang lupa bahwasanya harta itu hanya titipan Allah. Maka seseorang itu harus belajar dari tukang parkir. Tukang parkir niku sepeda motoripun kathah. Sepeda motoripun napa? Kathah ning titipan. Napa Bu? Titipan. Lan menawi sepeda motor ingkang kathah niku dipun pendhet kalian ingkang gadah, tukang parkiripun marah mboten? Mboten, lha namung titipan sanes napa? Sanes kagunganipun. Pelajaranipun napa? Faedahipun napa? Faedahipun harta menika titipanipun Allah. Sehingga menawi Allah niku mendhet sewayah-wayah kita nggih ampun protes, ampun marah amargi niku sanes kagunganipun kita. Namung titipan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kita semua itu milik Allah dan hanya kepadanya kita akan dikembalikan.
Jadi orang beriman kalau kehilangan harta itu tidak terlalu berlarut dalam kesedihan. Amargi menyadari bilih menika sedanten menika titipanipun Allah. Ayat selajengipun Allah Ta'ala berfirman, Kalla la yumbadanna fil hutamah. Orang yang gemar mencela, menghina, mengumpulkan harta dan menghitung-hitungnya, mengira bisa mengekalkannya, sekali-kali tidak. Sesungguhnya dia benar-benar akan dilemparkan ke dalam neraka hutamah. Iku nadahaken di antara nama neraka adalah hutamah. Enten neraka jahanam, neraka sa'ir, neraka laudh, nggih. Niki neraka napa? Hutamah. Jadi hutamah niku salah satu dari nama neraka. Kenapa dinamakan hutamah? Para ahli tafsir menjelaskan dinamakan hutamah karena sifatnya memecahkan, menghancurkan segala yang masuk ke dalamnya. Sehingga para ulama menjelaskan menawi tiyang menika mlebet neraka hutamah maka akan hancur lebur segala sesuatu yang akan dados hancur pecah kalau dilemparkan ke neraka hutamah. Gambaranipun apa Bu? Tulang bisa patah, nggih, akhiripun bisa pecah. Nauzubillahi min dzalik. Niku napa neraka hutamah dipun sebataken jelasaken Al Imam Ibnul Jauzi dalam kitab Zadul Masir. Wa ma adraka mal hutamah. Dan tahukah kamu apa itu neraka hutamah? Kalau dalam Al-Quran ada pertanyaan wa ma adro kamal hutamah, niku menunjukkan apa? Betapa besarnya, betapa ngerinya neraka hutamah. Wa ma adroka. Bagaimana sifat-sifat neraka hutamah? Dipun jelasaken wonten ayat salajengipun. Narullahil muqadah, yaitu api yang disediakan Allah yang dinyalakan. Api yang napa? Dinyalakan. Jadi hutamah nika api yang dinyalakan. Bahan bakaripun apa Pak Bu? Napa bahan bakar neraka menika? Dipun jelasaken wonten surat At-Tahrim, waquduhan nasu wal hijarah. Jadi neraka itu, api neraka bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Manusia yang durhaka, nggak mau taat kepada Allah, nggak mau beribadah, nanti akan menjadi bahan bakar neraka. Nanti akan dibakar di neraka dalam keadaan gosong, jadi areng. Mengenai pun gosong kulitipun, mangke kulitipun niku dipun wangsulaken malih, dados anyar malih. Terus mungkin apa? Dibakar malih ngantos gosong kulitipun, nggih. Terus mungkin apa Bu? Diwangsulaken malih. Terus ngaten. Nggih, setelahipun renek enteke. Niku sinten ingkang kekal teng neraka. Niku napa penderitaan, siksa ingkang menyedihkan selama-lamanya. Nauzubillahi min dzalik. Terus menawi penghuni neraka niku disiksa hancur lebur, nggih, setelahipun pun gosong, mangke dipun mangsulaken malih dados utuh malih, mangke disiksa malih.
Waquduhan nasu wal hijarah, bahan bakarnya dari manusia dan batu. Allati tattali'u 'alal afidah. Neraka Hutamah niku sangat panas sekali, sehingga bisa membakar sampai ke hati. Bisa membakar sampai ke hati. Terus hati yang rakus, hati yang tamak dengan harta dunia nanti akan dibakar dengan neraka Hutamah, neraka yang sangat panas, karena di dunia nggak kepikiran dengan akhirat. Innaha 'alaihim muqsadah. Sesungguhnya api itu ditutup rapat-rapat atas mereka. Niku nek geni ditutup tambah panas mboten? Tambah panas kados dene open nika nggih. Ibu-ibu mungkin sering ngopen nggih, ngopen daging napa ngopen roti ngoten nggih. Niku menawi ditutup rapat-rapat supados tambah panas. Terus ditutup geninipun nggih, ditutup rapat di atas mereka. Nggih niku tambah napa? Tambah mateng, tambah gosong, nggih, lan tambah napa? Tambah panasipun. Betul saged kita bayangaken nggih, dos pundi? Nggih, neraka menika ditutup rapat-rapat. Sehingga napa? Penghuni neraka mboten saged medal, enggak bisa keluar dari neraka. Karena napa? Ditutup rapat-rapat. Niku termasuk penyesalan terbesar penghuni neraka niku enggak bisa keluar dari neraka. Nggih. Kalau pengen keluar terus kembalikan lagi, pengen keluar kembalikan lagi, belum sampai keluar sudah jatuh ke dalam lagi. Fi amadim mumaddadah. Lajeng apa? Mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Terus apa Bapak Ibu ingkang dipun hormati Allah, mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Nedahaken bilih memang penghuni neraka menika dipun rantai, dipun belenggu, nggih, sehingga napa mboten saged lepas lari dari neraka. Intinipun faedah saking tafsir surat Al-Humazah, nggih, bilih tiyang menika kedah rendah hati, kedah tawadhu, boten kenging sombong, nggih, boten kenging merendahkan orang lain, boten kenging menghina, mencela, boten kenging menjelek-jelekkan di belakang, alias boten kenging ngrasani ning kita kedah sibuk dengan kekurangan sendiri sehingga bisa memperbaikinya. Terus tiyang niku nek menawi mangertosi napa to kekuranganipun kiyambak niku napa saged dandosi. Pramila Bapak Ibu, terkadang kita nggak tahu kekurangan kita, ternyata saudara kita yang memberitahu. Niku kita napa? Kita ucapaken terima kasih telah menasihati, telah memberitahu ini kekurangannya sehingga kita bisa memperbaiki. Ya mergi manungsa menika mboten sempurna. Kathah kekiranganipun, nggih, kathah kekiranganipun ingkang kedah berusaha dan dosi kekirangan menika. Sehingga menawi kita dipunasihati sederek kita sami niku kedah nglenggono, kedah dipun tampi nggih kanthi nglenggono lan ngucapaken terima kasih, terutama nasihat ingkang lemah lembut, ingkang tulus. Nggih amargi sederek kita ingkang maringi nasihat menika sejatosipun menginginkan kebaikan bagi kita sendiri. Lajeng Bapak Ibu ingkang dipun hormati Allah,
Dalam mencari harta yang tercela adalah menumpuk-numpuknya, menghitung-hitungnya dan enggak mau menginfakkannya, dan juga melupakan ibadah. Lupa ibadah semanten ugi napa? Akhiripun terkadang nek menawi boten ngatos-ngatos harta kekayaan niku ndadosaken tiyang niku sombong. Istilahipun sebagian sederek ingkang merasa nggadi harta benda kathah niku terkadang meremehkan sederekipun, kesupen kalian kesederekipun, sehingga napa kedah tansah inggih menika nggadahi sifat rendah hati, tawadhu lan manfaataken kekayaan menika kangge mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sami dipun lindungi dening Allah saking neraka hutomah menika. Lan mugi-mugi Allah njagi lisan kita sami saking pangandikan ingkang boten berfaedah, boten bermanfaat. Lan mugi-mugi Allah njagi lisan kita saking napa? Saking dosa lan maksiat. Allahumma amin. Saderengipun kita tutup, mbok pilih wonten pertanyaan ingkang badhe dipun tanyaaken nggih, kita persilahkan, kita sumanggaaken. Bapak-bapak nggih, napa ibu-ibu monggo. Pertanyaan di luar materi nggih angsal nggih. Boten wonten? Boten nggih, kita cekapaken semanten. Alhamdulillah. Fa nasallahu ta'ala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.